Nanora iki mesti buta ngelih sing tunggu alas mampu gandaning menungsa kaya aku tanpa nganggo omongan sirahku cekel cek dingkloke kerep nggon cengel klethuk Mocar asli mati aku nek mati saka Nenggala utawa Alugara ora masalah belani bapak iki mati nang alas monggo lek mangan diturahke sing dipangan menggon sikil munggah terus tinggal nang kene terus dipangan singa nggo aret-aretan romacan nggo rebutan bar kuwi terus manuk pemakan bangke medun nyucuki monggo manuk enek nyucuki mesti nggon sing daging ora ana nyucuk nggon balung tenan tok ngono Petro lho kok kenal Petro sampean sapa nek ajeng letak kula nggih mang letak mateni nggih mang pateni ora dadak Petra Petro kowe wis ra tepung karo aku apa piye Arep Petro niku ponokawan kancane bagus-bagus ora tau duwe kanca berkasaan kaya ngono wah gawe gelo atiku Petro monggo kowe tau urip karo aku dek jaman jagat iki durung eneng wong anane bangsaning jin kowe tak mong kowe tak gula wentah sadurunge kowe dijaluk karo Semar biyen kowe kelingan ora wah ya ora suwe banget kok ora sampean sapa waduh lara atiku wis entek merga kocapmu kowe ora tepung karo aku Gandarwa Maya aku Begawan Salantara bapakmu ngapusi iya bapak ayem kula nderek sampean Pak kodrate ora kudu mengkono saniki ngasta teng pundi aku dadi ganeping dewa malah dadi dewa kula melu Semar seprene ya kere terus ngrekoso Pak mbok kula melu sampean dewa tugase napa ngresik Karang Kawidodaren walah ming Pak Bon to iya ngono kok gleleng Amen tukang resik kok dewa ning dapukane dewa Petro nggih kowe kena ngopo jare dewa dadak takoni ngopo ya tak batang aja lara atimu mboten kowe belani bapakmu Semar kowe kena nenggu Alugara Kuntal tiba ngalas Pustaka Jamus Lima Sada ilang kowe ya ilang saka Karang Kadempel lan kene iki kula kudu bali kudu nemokke Pustaka Jamus Lima Sada ya carane ana carane pripun tengah ngalas kae ora dos kok kene ana sendhang arane sendhang malih warna kowe nyemplunga malika aja wujud Petruk saiki saniki iya nggih tau kowe lah pripun kowe kok malah dadi tuyul aduh waduh kleru lehku njaluk apa ya
Aja kaya ngono Petruk. Ganti sing wangun. Wah, jan pancen. Kuwi apa kuwi? Pun niki mawon. Lah ngono rak wangun nggih. Nganggo jeneng sapa kowe? Duwe jenggot barang. Pripun? Romai Ramanten. Ngawur ora. Jeneng golek ana kowe tak nedaya kekuatanku. Kowe digdaya ngerti sadurunge winarah aja lunga-lunga diloneh ana piyayi sing tekan kene dadi srana. Padhanging negara Ngamarta Petruk aku bali neng kayangan. Mbuh sok kapan meneh ketemu karo aku Petruk. Rasaku kok gumun. Pirang-pirang piyayi tak titip priksa ora ana kang pantes dadi mungsuhe. Mungsuhku ya mungsuhmu. Inggih. Lah kok jebul iki ning tengah ngalas kok malah ana pawongan kang manter tejane. Sak sada lanang. Mongko sandangane mung nganggo kuliting wit kang mapan ana ning alas, klokopaning kulit saka wreksa sing gedhe. Inggih. Enggak tinggal mawon nggon niku mung wong rekoso niku. Kosek to Bagong aja ngono to. Wah, jelas kuwi wis klumu selik. Sing arep dialap apane? Kowe sapa? Kisana. Nuwun sewu sih. Menawi panjenengan nyuwun priksa dhateng kula pangkat kula Demang. Wah, Demang runde wilayah kuwi wis. Mesti ngono kuwi omongane. Demang sapa? Demang Cakrawangsa. Oh, Demang Cakrawangsa. Nggih, panjenengan sinten Prabu Kresna? Ngandel ora. Urung tepung karo aku kowe takon wis disebutke jenenge nek ra wong ampuh ora bakal kelakon. Ah sampean kuwi nom mlebu koran kok. Saben wong niku wis do tepung karo sampean. Ah coba mburine niki. Sing mburi sinten Raden Janaka? Wis lumrah. Janaka niku lananging jagat. Ayo, aku sapa? Cakra. Kowe Bagong. Kowe ngerti ya? Nek pancen kowe ngerti jenengku Bagong, apa sebabnya aku ora tau mulih? Sebab kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Mongko wis nganti 17 wadah. Sabun, sikat gigi. Sampo ora tok bayar. Iya ora Bagong. Asemi cocok e. Wah ampuh tenan kuwi pun gak digawa dikandhangke. Lho. Kok dikandhangke? Cakrawangsa wonten dawuh. Aku arep njaluk tulung kowe gelem nulungi apa ora? Kula menika nglampahi tapa ngrampi tulung dhateng sak pepadaning gesang. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Kowe kira-kira gelem mateni Dewa Kahana lan rebut pusaka apa ora? Menawi dipun parengaken kula sagah. Nek iso kowe tak paringi bebungah, kula mboten nyuwun bebungah. Oh ora, kudu tak paringi. Baripun paringi menapa? Aku duwe abdi jenenge Petruk, wonge wis mati. Nek kowe iso mateni Dewa Kahana ngrebut pusaka, omahe Petruk, bojone Petruk peken. Piye? Nek ya kowe wingi wis tak apeli. Dadi aja gelo. Critane kaya sisane si Yuyu Kangkang ngono ora masalah. Ora masalah. Wis sip kok.
bojone Petra isih sip, yakin. Tenan aku ora dhuwur mudel ana andeng-andenge. Kok kowe ngerti? Wah, ya ngerti. Saplahe Petra mati lak kula mrika-mrika. Sinuwun menawa dipun parengaken Bagong mriku badhe kula kepruk watu sirahipun. Lho, lupute Bagong apa kok kowe sengitra Bagong? Mboten sengit ning sakit manah kula. Lah hubungane apa karo Petra kowe? Kan kowe arep dikai bojone Petra tak kandhani. Dadi aja kaget sesuk nek lakon topek bojo cocokno. Ana adeng-adenge telu. Kok telu? Enggak telu dhuwur mudel. Jadi terus gede-gede niku telu. Kowe nek sagu mangkat to, diaipun wonten pundi? Eneng kono paten ana. Nyuwun pangestu sinuwun. Oh, bajigere. Nglembut pusaka sarana licik. Apa kira-kira lembutmu kuwi lembute Cakrawangsa Dewa Kahana? Kan samar pamoring sukma-sukma sinukmaya. Winayuing asapi sumimpen telenging kalbu. Bapa menemban, Bapa menemban Dewa Kahana kuna nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng menemban. Lho, anak Prabu kok lenggah nang kene. Wong salmangsul kula mengsah Pandhawa kawon. Pendak kula kawon kula dadak ketayalan madosi Bapa penemban. Supados dipun bantu mawi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Menika namung wirawiri mriki mboten wonten telasipun. Mbok pusaka kula suwun ngampil. Dadi kula menika ora usah dadak madosi Bapa penemban. Saumami kula ketemper yudanipun ingkang putra Nyanya ngger tampanana. Ngakumu pinter, ngakumu lembut, nanging kowe kalah lembut karo Cakrawangsa srayaning Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku, oyakan Dewa Kahana. Ola iblis lanang kulo karepe dhek. Sinuwun. Lho, kowe lha edan. Lah kok cepet banget. Kula menawi temandang menika menapa betahipun nggih menika kula rampungi rumiyin. Iya. Ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Dene kowe wis menehi. Iki sapa ta iki? Wong edan. Pusaka warkeke Kancing Gelung kok ditorak-narik ora. Anggep rumangsane iki dolanan apa piye? Kowe ngapa ya mau ngantil aku ki, ha? Ngapa ya? Iri dengan kebahagiaanku apa piye? Kowe arep dikai bojone Petra terus aku ngomong nek aku wis karo bojone Petra terus kowe dadi sisaku ngono terus kowe lara ati napa ya ora entuk ngono. Itu kan lelakon. Masa lalu ora entuk nesu. Cakrawangsa kula mendhawuh. Dewa Kahana kae pancen ana sisan. Sapunika sinuwun. Iya, istaken dawuh. Begawan Dewa Kahana, Cakrawangsa. Oh iya.
srayaning Pandhawa. Ayo endi pusaka? Kowe butuh pusaka. Iya, nyoh tampan ana. Endi tak pertawani nyoh mati dring. Aduh. Tiwas pamer kaprawiran jebul Dewa Kahana kuwi ora kena disangga enteng keparat. Iya, opaku mbok anggap kalah. Opamu mbok mundur, ora bakal mundur durung tekaning pati Cakrawangsa. Lho. Ki Vespane sapa ning kene? Bangsat elek. Kowe lek entuk sandangan endi le, Sandangan-sandangan dengkulmu mlocot kuwi. Iki Cakrawangsa. Dapure. Kowe nek adu arep ro bapak ngaku Cakrawangsa, ngaku sapa wae sak karepmu ngaku weruh kowe sapa. Syukur kowe jek urip. Isih baterene anyar. Aja sembrono. Keparat kowe ayo. Salin, kowe rak Petruk ta kowe? Bapak ira iso dabusi. Piye Cakrawangsa ya ora kena. Ngopo Bagong? Ki rampung masalahe rampung ki. Kowe aja tok pisah lho panek aku gelut karo Bagong. Ngopo? Wis pokoke tenan truk yakin aku mengarang truk yakin. Sumpah yakin upamana ya berarti kebetulan. Ning tenan aku mengarang truk ora ana maksud apa-apa. Wis ora wong dhuwur putulune bojoku ana andeng-andenge tenan kok. Lah kok dadi kowe ngerti nek ora tumindak culika ora bakal asli truk aku meh ngarang. Ana ta, Truk? Ana. Delok. Lus. Delok ora. Mungsuhmu sapa? Dewa Kahana sing nyolong pusaka, Pak. Minggir tak tandangane. Ora truk asli. Sapa kowe? Dewa Kahana kowe sapa? Semar. Semar Badranaya. Jaluk pustaka Jamus Krismasada. Nyok, tampanana iki tak gegem iki. Endi? Nyok. Wah. Ical wujuding Begawan Dewa Kahana nenggih Bathari Durga ing dandang mangure. Tobat, kula sampun tobat, Kyai. Aduh. Kula sampun tobat. Kyai ampun ngaten, Kyai ampun ngaten, Kyai. Aduh. Sia-sia banget. Ben. Kowe iki ora nang kono ora ning kene kok mending ganggu wong tentrem, ganggu wong rukun. Arep piye? Tobat, Kyai kula tobat. Kyai. Wegahku. Wah. Kula sampun tobat, Kyai. Dur
Durga. Injih. Injih. Wah, cangkeme. Tuwekane kok piak. Bali ora? Injih wangsul. Ganggu dulur-dulurku sing lenggah neng kene. Mungsuhe Semar. Inggih. Anak-anakmu jak bali sik picak dituntun sing lempoh digendong. Sing budheg dijawil jak bali kabeh aja ganggu gawe pepunden dulurku sing lenggah neng kene Durga. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Mati aku. Kakang Janaka aku tobat Dewa Srani. Iya. Bali ora. Ora bali nuruti karo karepe Ibu Maja takon dosa. Tak pranggal pusaka Janggamu Ratu gel aja dundang Janaka. Aku njaluk pamit Kakang Janaka, aku njaluk pamit. Sigra bala kang tumingal Prang campo samya medali Prisa Bagong. Wah, kudu ngantos kresek mrono. Wajar. Manas-manasi ati. Ono masalah apa, Pedro? Perkudara kok masalah. Niki pribadi nih, kula kalih Bagong. Wah, dulur sing rukun aja padha geger. Tenan Tro asli yakin aku mengarang yakin. Tenan yakin mbok sumpah aja dawa sumurku yakin. Aja dawa sumurku. Matur nuwun Den pun kersa rawuh teng Karang Kadempel. Yo rancake gegayuhane bapakmu nggih. Ning supaya rancak bledug cilik-cilik niku aja nganti dadi klilip. Minggira ta resikane. Sapa patih Kala Prateksa sapa Warakudara Ratu Gustiku tekaning pati bendaraku padha sirna margalayu bela pati nyo tak untapke nyawamu aduh Sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe.
Lalampanipun pun paripurna. Kula matur nuwun Dendra kula Pandhawa sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ngrancakaken gegayuhan kula anggenipun bangun kayangan mujudaken para kawula ingkang gesang rukun matsinamatan daya dirayan tentrem ing samukawisipun lan mujudaken negari ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya. Mugi-mugi tansah pinanggih karaharjan katentreman lan kaluwijengan wilujeng ing sami lenggah wonten ing mriki. Nyuwun donga pangestu nering sambikala kula sak rombongan wangsul wonten ing sudung kula piyambak-piyambak. Mugi-mugi Gusti menawi keparengaken benjang saged pinanggih malih Ndara Semar. Iya.